Dulur sugih pikirane dulur sing melarat njaluk ora trimo dhuwit 100.000 ora 100.000 njaluk modal. Yo gak ono toko. Ya aku melarat mari ra tau ditulung dulur, cara ditulung gak sugih. Contone piye? Lah aku gak ono pabrik ra napa? Sugih. Enggak gak ono toko gede ra napa? Melarat ngel-ngelor apa? Wah. Karena dia punya logika anak melarat bareng-bareng. Bon, walhasil niku dialek-dialek. Kemudian, dan ini ben sampean was-was ya, hati-hati, mawas diri. Iblis itu jadi masalah ulama, tasawuf, ulama hakikat. Sebetulnya kekuatan setan itu di mana? Nak cara ulama fikih, ulama syariat, setan itu begitu hebat, carane ngridu. Dengan segala tipu daya, okay? Dengan segala apa? Tipu daya. Ini rumah nona, ini kalau balik amun salah faham. Cara ulama syariat, setan itu begitu hebat. Sampai cerita-cerita tentang kiai-kiai syariat, tentang kitab-kitab syariat, sing sak gedene iki bar sesawa iso kegodha apa? Setan. Walhasil tipu dayane iku setan hebat. Ya pancen hebat ya. Kita itu membuktekno bolak-balik setan itu punya kemampuan kamuflase, talbis. Kemampuan kamuflase apa talbis? Contoh gampang lu nak tenggiri dunia kuliah atau ning dunia wong soleh. Ini contoh paling gampang. Kayak kalau ini santri, sampean ini santri. Orang yang berlatar belakang pendidikan Muhammadiyah yang senang santri, mereka juga santri, cara berpikir Islam. Iku mesti rasa seneng lonte. Orang seneng wong katokan cekak, sing lonte, sing nakal. Akhirnya nak mahasiswa Islam sing santri, cek iku NU, cek Muhammadiyah, pokoknya sing mata dasarin apa? Santri. Itu nak golek pacar kan sing jilbaban, mereka luwih napa? Islam. Dari segi milih pacar sing jilbaban iki Islami, timbang milih sing katokan cekak. Ya tapi wis ngerti nak Islami kok dijak pacaran. Lho pacaran Islami to ora? Paham ya? Tapi setan pinter oleh ngridu. Mau dibandingno kowe nak pacaran mbek wong katokan cekak mbek wong nakal gak Islami. Nak pacaran mbek sing jilbaban Islami. Demek-demek lonte iku gak Islami. Nak ngemek-ngemek sing jilbaban Islami. Ya iku bener setan. Jadi pertama sawangane ya oh Islami. Sawangane salihun tok salihati, paham nggih? Kang salihun tok napa Kang? Salihun. Pacarku apik iku ya anake kiai ning kampunge. Sesuai alasanane pacarku apik iku ning kampung ya anake kiai. Jare sing wedok iku ngono. Lha iya padha sing lanang yo. Bapake ning omah imamet masjid. Sawangane Islam ketemu Islam. Tapi kemudian perilakunya kan pacaran. Bedino ketemu goncekan, pacaran. Iku pinter setan. Lah iya artinya kan setan pinter. Tetep dekne ono sing kalah. Rupa-rupanya kalah, setan ini gak akan berhasil dirumusno si santri ini sampai pacaran mbek lonte, paham ya? Sampai wong nakal ya. Tapi setan ya mau gagal total ya roh, mau. Paling angel beda, nih ngoten. Wah, itu panjang rupa. Itu jenenge talbis, wala talbisul haqqan apa? Bil batil. Dari segi nilai santri itu hak. Tapi dari segi akhirnya gonjekan mojok ngalor ngidul, jadi ini apa? Batil. Itu masalah paling susah sampai dino kiamat. Paham ya? Dengan jenengan. Iku jenenge talbis. Jadi setan ngendikane Kanjeng Nabi, setan sudah putus asa untuk disembah di bumi. Karena orang Islam apapun rendahnya imannya itu tidak akan sampai fatal secara tauhid. Ini ku nyembah setan. Tapi setan akan mentipu daya, memanipulasi, mengkamuflase sampai barang hak sawangane batil, barang batil sawangane apa? Hak. Pun akhirnya pacaran, satu jilbaban sitok Islami napa? Pacaran. Nyongkone ge Islami. Mergo timbang pacaran mbek londe mbek wong katokan cekak. Nah, setan terus mulai setelah pacaran, mulai ana urutan berikutnya. Iku tentang kehendak wong tua nak nglawan. Akhirnya dosane pacaran sitok, bariku dosane wani wong wahakata. Nah, itu akhirnya ruwet. Akhirnya apa?
tenggene kehidupan sosial ki ngoten. Wong niku ngendikane Kanjeng Nabi, nek kehidupan sosial ki ngoten. Wala tajassasu, wong ora oleh wong niku ngendikane Kanjeng Nabi, nek kehidupan sosial ki ngoten. Wala tajassasu, wong ora oleh tajassus, saling mengintip. Setan pinter, misalnya wong soleh be wong soleh. Ini sebetulnya yang baik itu tetap jaga jarak. Misalnya kayak kula kiai, apike jaga jarak hubungan be kiai. Wong soleh be wong soleh kok gak silaturahim, karena itu tadi. Dalam silaturahim yang tidak dielmoni, global ini, dalam silaturahim yang tidak dielmoni, itu juga setan iso slono. Misalnya kiai melarat, sering dolan iki sugih. Pertama silaturahim. Suwe-suwe kok. Marsine kok telu, duwe akeh. Omahe mewah. Aku ngiyai puluhan tahun, mangane kangelan. Pangeran ku adil ta adil. Setan yo ora goblok, setan iki mboten apa? Goblok. Nah, sing sugih ki suwe-suwe curiga. Silaturahim kok keseringan cah arep-arep disangoni ta piye? Sing sugih duwe dosa suudzon, sing melarat mulai duwe dosa tomak mek drengki. Tapi Pak Kiai ini kan nggak mungkin setan langsung nggodho kena butuh hiburan dolan ning lonte. Iku kevulgaran, paham nggih? Kevulgaran. Iki bener setan kevulgaran. Wong soleh kok langsung dolan ning lonte ora kevul. Sawangane dolan ning padha kiai ini. Setan iso numpang membahayakan apa membarakan api hasud. Mulane anggere kiai rasan-rasanan saiki iki gedhe ora kena dinut donya tok. Wong omahe bek donya. Harga bek mobil pancen rezeki lho ya ta wong ana wae sugih kiai lah napa? Sugih. Nah kok sing sugih mulai curiga. Silaturahim kok keseringan cara arep disangoni ta? Ini pentingnya bahwa kita sunat silaturahim, tapi ya kita ilmoni. Saat ada silaturahim ya kita Kalau tidak ada ilmoni, ini setan akan punya peluang menipu kita. Ya, akan punya peluang menipu kita. Ini cara bahasa enggak enu napa? Menyalip ditipu. Niki penting kula aturaken mergi setan sing paling mandi lewat talbisul haqqi bil batil. Sebab itu wakata cerita tentang kitab-kitab tasawuf ana wong bodoh ibadah. Salat terus ning masjid. Iku katakan cerita-cerita ngoten. Sing dikipasi setan wong alim sing turu. Ditakoki kowe Pak. Tam. Iku sing salat tenan ana bodoh ana wong alim turu kok kipasi. Malah sholat keliru ae ora ngarah dicatat pangeran. Lah apa hubungane kowe malah ngipasi sing alim ben ra tangi. Nek tangi bener salate malah repot. Ben sing alim ben tu. Ini contoh-contoh kecil betapa setan itu bisa manipulasi saat kita di tengah jalan. Haji ki ngoten. Haji ku apik, sapa sing darani haji ku apik? Mergo haji ku ibadah sing nak mabrur mlebu swarga. Tapi bareng-bareng mulai setan yo ora kurang. Wong bar kaji mesti mulai ditilik wong akeh. Dhisik ku yo sopan santun, wis pendeke wong Islam ra tau nang Mekah rugi. Ujug-ujug dekok edah ngono piye. Mayoritas wong Islam ora kelar kaji. Kena omongan ngono-ngono mbok baleni nglarakno wong akeh. Gajaran kaji ra sepiro, nglarakno wong pirang. Pelepah, pokoknya wong Islam ora tau kaji pendeke rugi. Mergo dhekne saiki kelar kaji. Lalu kalau baru ke Mekah lah ya ora tau cerita. Gus untuk cerita apa? Ya cerita anak ibadah ku apik. Lah aku di duwe ibadahku umroh, lagi ra di ibadah sabar. Pokoke padha apik ya. Lah aku wong alim kan malah grudak-gruduk model awam ngebento tapi ya kanut setan aku. Itu tak kok. Lah Mekah ya Ka'bah go ibadah. Nak sing pas ning pinggire ibadah tawaf, nak sing ado ibadah salat. Wong salat yo ora anti Ka'bah, madhepe tetep teng. Dadi sing haji mek sing salat ya sami mawon. Sing haji ibadah tawaf, sing salat ibadah seneng Ka'bah lewat didadekno kiblat. Ya sama. Malah kowe nak seneng kaji dosa, arep nyaur utang sik kan ndek. Kowe wong larang. Aduk nyaur utang. Akhirnya kan setan ra iso godho, mergo sesuai standar syariat. Iki sing disebut faqihun alim napa?
Tengene alalan itu faqihun alimun mutawarridu wa asaddu ala syaitani min alfi napa abidi. Seorang alim sing waroi iku luwih berat kanggo setan dibanding 1000 wong sing ibadah. Mergo 1000 wong ibadah ora ngerti fikih, ora ngerti ilmu agama, maksudnya fikih tidak ngerti agama. Itu mudah ditelikungkan setan. Itu tadi. Haji ku apik. Ibarat iku melepuki wong akeh, ngelarani wong akeh. Gara-gara ana wong cilik diarani pendek wong Islam ora tau orang Mekah rugi. Ujug-ujug kok edah ngono kondi. Yang akhirnya sing niliki kan ngenes. Ya Allah Gusti dosa kula napa ditakdir ra kelar ning Mekah. Mubar kaji malah ngenesno wong akeh. Begitu juga sholat. Akhirnya kita diridu setan lewat riya. Sedekah akhirnya malah repot. Paling berat sedekah itu diridu jadi Fir'aun. Diridu jadi apa? Fir'aun. Misalnya kados sampean ngrumat cah yatim, mulai yatim nganti 10 tahun kelar SD SMP mbok rumat. Bareng mulai ABG, mereka punya gaya hidup yang mungkin kowe gak nyaman. Pacar ra kena diatur, pola hidupnya milih sinetron ra kena diatur. Karena sudah jadi sunnatullah kalau orang puber itu pasti melawan sing angkatan lama. Gek cilik zaman mbok rumat ngundang kowe bapak sing rumat. Tapi nek wis bocah puber, mbok anake kiai, mbok anake wali, iku jenenge tetep puber. Nganggep dekne wong gaul modern, nganggepe wong kuno. Dadi ora wong tuwa, asline wong kuno. Akhirnya bocah sing puber iki nak delok sinetron kok lara induk timbang delok sinetron tok ngaji kuno, Pak. Paham ya? Bocah SMA nggih ngoten, cilik mbok rumah, darani kuwi bapake, tapi nek wis SMA ketika debat cuma mendolaran HP wae, aduk nggo ngaji. Terus bapak iku kuno. Tapi apa yang terjadi? Kita merumat 10 tahun tak puluhan juta, kemudian setan masuk. 10 tahun tak rumat, jebule gak ngregani wong tuwa. Kowe mung ora tak rumat mati. Padahal sing nguripno ya Allah, sing maringi rezeki Allah. Memang takdirnya liwat kue, tapi kue ora ono apa-apane, ndak ada artinya. Itu setan. Dia tidak bisa menggagalkan orang itu senang sedekah, tapi dia bisa menggagalkan setelah sedekah diparingi di mental al-mannu wal adza, diparingi mental senang undat. Begitu juga ngiyai ya begitu. Misalnya kalau ngiyai, kalau ngiyai 10 tahun ikhlas, kepengen nginterno santri. Zaman awam gini nyutup sopan. Nah, podo pintere kan iso jadi rival. Cek rival urusan ngalim, nak urusan ngalim ketok ya abot. Tetep agak kiai ini luwih ngalim dibanding napa? Santri. Biasanya yang politik sih mesti cepat jadi rival napa? Politik. Beda jago, beda par. Padahal zaman mulang 10 tahun ikhlas, sesuai udah. Ngaji ning kene tak alim lho saiki wani aku. Mergo beda napa? Jago atau beda napa? Partai. Artinya setan itu tidak bisa menggagalkan sang kiai mengajarkan agama 10 tahun, tapi bisa menggagalkan lewat mundat. Nah itu jenenge, makanya kita harus hati-hati ya, bahwa kita, makanya Allah itu kalau ngandani kaulan itu detail. Misalnya urusan sedekah, Allah ngandani la tubiu sedekahatikum bil mani napa wal adza. Masalah sholat jangan sampai fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Rupanya apa nggih sing yuraunan nasa wa yamnaunal yuraunan nas itu sholatnya karena riya. Ya yurauna dari kata apa? Riya. Masalah haji juga gitu. Haji itu ketika Allah tak sebut al hajju asyurum ma'lumat. Faman faradha fihinal hajja ya fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Kalau sudah berani haji harus siap enggak bermental fasik. Padahal fasik-fasike wong nak nyeng sarakno wong melarat. Nelangsakno wong iku mau bar haji malah plepak-plepuk sing ngrungokno akhire nelongso. Oh wong Islam nak urung Mekah rugi pendek. Ujug-ujug gawe kok edah ngono iku. Sing bener kan mboten ngoten. Wong Islam nak ora ibadah rugi. Ya, ibadah bentuknya macam-macam. Bagi yang punya uang ya haji, yang nggak punya uang ya sabar. Ya kula tak cerita. Kula niku ditakdir duwe dhuwit nate umroh, misalnya jenengan ditakdir duwe dhuwit nate haji. Iku cara kula ku dhuwit receh, paling banter haji 30 juta, haji plus paling banter 1 juta itu uang kecil.
Kowe kelangan duit 1 juta itu lali gampang. Tapi nak kowe ditakdir samangan dadi kaum buruh. Dadi tukang ngumbah toilet ning gone mall-mall to ning gone airport ning gone bandara. Ridho iku angel. Golek mangan wis kangelan, tedire kerjane inane ra karuan ngumbah toilet dadi tukang bersih-bersih cleaning service. Umpama padha-padha ketemu pangeran. Kowe ridho jeng duit 1 juta ilang. Ridho Gusti, wong kula pancen demi jenengan tak nggo haji. Gampang. Mau ning omah jek ana dhuwit 40 juta, jek di karangan sing senilai 200 juta. Ya, tapi nak misale sing tukang cleaning service takoki kowe ridho, sak urip-urip pun tak gawe melarat. Mangan omahe kok kerja cleaning. Iku sekali dijawab, kula ridho Gusti niku kersane jenengan. Iku mlebune swarga, iku sak luwih dhisik timbang para wong haji, bahkan timbang para wali. Karena lebih berat dengan keadaan begitu dan ridho ning kediri Allah luwih napa? Berat. Kula nu sering sedekah 10.000, 20.000 teng tiyang. Tapi kula nu mboten nate ngrasa berat. Tetep berat sing nampa. Orang yang ditakdir bisa makan nunggu dikasih orang tentu lebih berat ketimbang kita kelangan 20.000 di duit induk 100.000. Kowe di duit induk 100.000 kelangan 20.000 ra ijek 80. Tapi kayak apa nasibnya para janda, para orang miskin sing isane mangan ngenteni dikei uang. Itu lebih apa? Ini Islam ya. Islam itu hanya mengkagumi ibadah. Tapi bentuk ibadah ora usah mbok dewak-dewakno. PPK kaji dewak-dewakno kaji. PPP ngalim dewak-dewakno. Mulane kula dadi wong alim tugas kula hanya menyebarkan ini, menyebarkan semua bentuk napa? Ibadah. Ini perlu kula aturaken karena yang bisa melepaskan setan itu mazhab-mazhab kayak ngeten. Paham ya, mazhab-mazhab kayak ngeten iki itu yang bisa melemahkan apa? Setan. Karena setan tidak punya celah. Artinya tidak punya celah wong melarat nak nganggo syariat niki iso bangga mbek pangeran, iso ridho mbek pangeran. Wong sugih nganggo syariat iki iso bangga mbek napa? Pangeran. Jadi partai politik juga bangga, jadi caleg ya bangga, bahkan saat gagal pun bangga aku mazhab. Ya karena itu tadi inti perlawanan kepada setan itu adalah ridho mbek qadar napa? Allah. Lalu kalau nu eling pas mau ke Jeddah itu di bandara-bandara itu kan mesti tiang butuh teng Thailand. Itu kan teng Thailand bandara itu saking sterilnya kan tiap ada satu orang uyah langsung dibersihin. Tiap ana wong buang air besar langsung apa? Dibersihin. Kula nu nangis kula ya Allah. Andai kan saya ditakdir begitu, apa tetap ridho dengan jenengan? Lane kanjeng Nabi nate dawuh, sing disiki para nabi mlebu swarga iku abdun mamlukun, seorang budak sing dimiliki. Wong sing miliki awake dhewe ora iso. Ndak mudah. Hidup ditakdir dadi buruhe wong itu ndak mudah. Wong awake dhewe ra duwe. Esuk-esuk kudu ngelu gara-gara buruhe wong tetap harus berangkat. Sandal dhewe atau ditoto gara-gara buru wong kudu nata sandal buka pintu. Mobil ra melok duwe, dhuwit ra melok duwe. Lho bedina tukang buka napa? Pintu. Hanya takdir dadi asis. Kayak apa? Tersiksanya secara psikologis. Kayak apa? Jadi perlu kula taraken. Mulane bahasa budak, bahasa abdun ini dalam kasta ilmu hakikat. Dan itu bahasa paling mujarab nggo nglawan makhluk sing jenenge setan. Mulane mengki ayat ini ditutup inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wong sing berhasil dadi kawulaku ngendikane Allah. Iku ra bakal setan iso nguasa. Kanjeng Nabi teng Quran semuanya diistilahkan abdun, subhanalladzi asra bi abdihi. Ning kene surat Iqra iki disebut ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla. Semua bahasa Quran tentang Nabi Muhammad sing Sayyidul Awalin wal Akhirin itu diistilahno bahasa apa? Abdul. Kowe dadi Nabi Dawud itu gampang sugih selire akeh. Dadi Nabi Sulaiman gampang sugih selire akeh. Tapi dadi Nabi Muhammad repot. Nabi ku cilike ape mangan ae mburuh tiyang. Mburuh angon wedhus. Tekan kumpul Abu Thalib, wong kok melok paman lara ta lara. Melok dulur kandung wae lara, pemeh melok napa? Paman.
Cara Jawa lara-larane wong gak melok wong tuane dhewe. Ape mangan dadi buron. Kelare mangan dadi buron. Sebab itu Nabi layak jadi Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Karena berat. Dulu ketika Rabi'ah Adawiyah dikenal jadi wali kaliber, sejarahnya kayak ngoten, mergo budak amat. Mau ceritanya ini satu kejadian wonten paceklik. Sing kecelok Kiai Hurduk itu sholat istisqa ora ono sing mati. Ya karena jadi kiai gede itu gampang. Artinya untuk ridho sama Allah itu gampang. Tapi Rabi'ah Adawiyah hanya seorang budak, diatur mbek majikane. Budak misalnya kepengen tuku bakso ora iso metu, kepengen tuku sinetron ora iso ngatur awake dhewe. Lha wong kepengen ngising dialang-alangi larane ra karuan. Tapi gara-gara dene budak misalnya kepengen jeding dikongkon majikane kudu muni gesek. Ngempet kayak apa sakitnya setiap detik setiap saat. Tapi itu tidak mengurangi keasikan dia dengan Allah. Tiap dalu dia melantunkan lagu-lagu nyanyian isek mbek pangeran nyaman gitu. Tiap malam melantunkan lagu-lagu sing nunjukno ridho be Allah isek be Allah. Akhirnya dia malam-malam keluar teng lapangan sholat. Iku langsung udan. Ana sing menangi. Bareng menangi diintip jebule wong iku budak sing manggon ning omahe tuan iki. Akhirnya majikane iku ngerti nak wong iku sing dihormati banyak orang dan memang perilakunya baik terus dimerdekakan. Terus dia menjadi sufi terbesar dalam sejarah. Ini sinten Rabi'ah sinten? Ada. Itu ya jalurnya liwat Ahmad, liwat Abdul. Liwat apa? Wonten malih cerita Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu hanya seorang ra'il ghanam, wong sing tukang ngangon apa? Wedhus. Wong tukang ngangon wedhus. Tapi Kanjeng Nabi zaman sugeng sering ngendikan khairul qurun Uwais napa? Al-Qarni. Ini kalau cerita masih dalam konteks perlawanan terhadap setan, ben sampean ngerti. Dan saya adil, artinya kula misalnya bila melarat itu adil, wong kula ya rapati melarat, ya tau melarat, jadi sempurna. Kula niku tau melarat banget. Ya saiki rapati napa? Melarat. Tapi itu tidak masalah, zaman melarat ya aku kawulane Allah, zaman rapati melarat ya kawulane Allah. Sampai sampean ya aku kawulane Allah. Akek sampean mencoba pakai status di luar itu, mesti kecelakaan. Orang kok mungkin kecelakaan, pasti kecelakaan. Ya kayak fenomena yang terjadi sekarang, misalnya gara-gara ada sistem organisasi, orang pakai kasta. Misalnya saiki pengurus NU ranting, atau Muhammadiyah ranting, atau partai ranting. Itu kan orang-orang soleh, pengurus NU ranting orang soleh, Muhammadiyah ranting juga soleh, pengurus partai ranting soleh. Tapi takrif soleh ini kadang nggak digunakan, yang dipakai gunakan dia ranting, kalah sama anak cabang kalah sama wilayah. Coba kalau pakai status kesalehan, artinya kesalehan itu sing soleh, sing ora soleh kudu anut sing balap. Tapi kan lucu nih organisasi cabang anut ranting, mergo kalah soleh. Mulanya kebenaran saat ini susah didapat karena manusia sudah tertipu oleh bahasa kasta, tertipu oleh bahasa apa? Kasta. Padahal kita sebagai muslim, hal-hal kayak itu harusnya sebuah struktur modern saja. Ada ranting, anak cabang, wilayah pusat itu hanya struktur apa? Modern. Tapi kita di mata Allah hanya punya status gini, abdul. Hanya kamu. Niki rungokno nggih, kayak yang terjadi sekarang. Misalnya ono kiai dosa soleh, alim. Dia berpolemik dengan kiai sing keceluk kiai besar atau kiai pusat. Orang itu tidak mikir polemiknya itu benar mana, temanya apa, itu tidak mikir gitu. Wong kiai cilik wae kok wani kiai gede. Ini contoh-contoh betapa bahasa kasta itu bisa menyilaukan, ya. Mestinya kan tidak usah pakai bahasa kasta dalam hal itu benar mana, secara argumentasi fikih atau ilmiah benar, ujuk-ujuk nganggo ukuran kiai cilik wani kiai gede. Sebab itu kalau balik cerita Uwais Al-Qarni ini betapa hebatnya didikane Rasulullah. Kanjeng Nabi niku pun pirsa, pun ngangge alamat gaib, pun pirsa nak Sayyidina Umar calon Amirul Mukminin. Niku amen dipeseni, ya Umar, kowe sampeyan nak ketemu Uwais Al-Qarni jaluk donga. Jaluk napa? Donga. Umar kan penasaran, ana wong sing sampai aku kon njaluk. Nabi zaman sugeng sering
muji napa khairul qurun Uwais napa Al-Qarni. Era Abu Bakar mboten menangi, era Umar menangi. Jare Umar, ya Rasulullah, bagaimana saya cara mengenal dia? Oh ngene, bocah itu tahu kena penyakit baros. Terus donga mbek pangeran diilangi illa mau diadirham, kecuali gedene sak dirham. Fi katifil aisar ning gone iki. Ning gone budak sing kiwa. Swajahe ngene-ngene wae disifati mbek Nabi. Nabi mboten menangi lho. Itu termasuk al-ikhbar bil ghaibi, termasuk cerita-cerita hebatnya Nabi mukasafah ngertos barang sing dereng napa terjadi. Walhasil era Umar tiap ana tamu dibukai klambine, kepengin wong sing alamate kayak Uwais napa Al-Qarni. Suatu saat walhasil ketemu Sayyidina Umar napa ketemu Uwais Al-Qarni sowan. Bareng sowan dia itu masuk wali humul, cara bahasa niku wali mesti. Ya Uwais, engkau adalah orang yang sangat dihormati oleh Rasulullah. Tolong aku doakan. Jare Uwais Al-Qarni, bagaimana mungkin ya Amirul Mukminin sama mendoakan engkau? Engkau adalah Amirul Mukminin. Uwais Al-Qarni mah tenan. Akhirnya dipeksa mbek Nabi. Dipeksa mbek Sayyidina Umar nggih. Iki sing ngutus Nabi. Selagi kersa. Mergo imtisalan bi amri napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Uwais Al-Qarni. Lha sing perlu natijah teng mriki niku mboten masalah napa-napaan niku. Kenapa ini saya ceritakan saat ngaji ini? Memang saya sengaja biar orang itu tidak silau dengan bahasa kasta. Kowe iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Uwais Al-Qarni. Meskipun kita ya iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Umar bin Khattab. Tapi dengan sedikit keangkuhan kita yang kita semai, maka kita hanya bayang wong soleh itu nak jadi presiden, jadi wakil presiden. Kau sekali sedekah BLT sa Indonesia kesedekahan kabeh. Padahal mau bagi dok raweke. Paham ya? Artinya dengan ingat cerita-cerita kayak ini kita ini so pede urip. Gusti kula ora iso dadi kiai gedhe iso kaya Uwais Al-Qarni. Kula ora dadi wong terkenal iso parek jenengan kaya Rabi'ah Adawiyah. Lah yang jadi bupati, gubernur, presiden, pengurus PBNU, PP Muhammadiyah juga cara berpikir gitu. Benar, saya secara struktural kasanya tinggi, instruksi saya lebih meluas. Tapi kan tidak jaminan saya lebih afdol ketimbang orang yang kayak Uwais Al-Qarni, yang kayak Rabi'ah Adawiyah. Dengan demikian terjadi keseimbangan antara orang yang besar tidak sok paling soleh, paling penting, dan yang kecil bukan terus dempes, malah hasut, malah drengki. Wis kere drengki hasud. Akhirnya sing kere di dosa hasud drengki, sing gede di dosa sombong. Menang setan. Setan menang total. Kok sing gede iso digodha liwat sombong angkuh, sing cilik iso digodha liwat drengki mbek putus asa. Harusnya dengan cerita-cerita kayak gini peluang kita untuk jadi orang soleh itu mudah sekali. Kulo sering cerita tentang bojo kulo, dek, umpama suatu saat masyarakat itu gak seneng aku, salah paham mbek aku, nanti aku ditinggal, aku rasa susah. Umpama bener senengku saiki 10, terus krungu kabar sama aku Bojonegoro bubar, wong sing seneng aku bubar, iku senengku nganti saiki yo ora kurang sitok ya tetep 10. Mergo bubare wong, bubare makhluk, iku ora tau penting. Kecuali pangeran bubar ra sida dadi pangeran. Lha iku dadi napa susah. Wah, anggere sing bubar cek makhluk-makhluk itu aku ora ngarah. Kita harus melatih diri begitu. Dan itu saya latih betul. Secara fisik juga saya latih. Kalau kan saya sering lunga piyambak. Roh rasane umbal, roh rasane ngurus barang sendiri. Anak saya tak jak sendiri, roh rasane ngrumat anak sendiri. Kita harus melatih, andai kan kita hidup sendiri. Dengan demikian kita terlatih menjadi Abdullah, bukan Abdul fasilitas. Mergo nek wis biasa sugih misale tas ono sing gawakno dhewe. Ngamuk wong perkara ora mbukakno pintu. Saking kulinane biasa ora sing mbukakno pintu. Ana kiai ngamuk santrine perkara sandale rung ditoto. Akhire kulino barang sepele dianggap barang gede. Akhirnya kita budaknya nafsu. Kita emosi ora krana hak Allah dilanggar, tapi krana hak kita dilanggar. Harusnya sebagai ulama kan hanya tersinggung kalau hak Allah telah terlanggar. Tapi kita tersinggung karena hak kita. Saya sandal ora ditaati buka. Makanya kita harus melatih diri. Andai kan kita hidup sendiri. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum napa? Awwal. Bahwa pada akhirnya kita ketemu pangeran piyambakan, kita munajat dengan pangeran sendiri.
Jadi penting kalau aturakan, ke sekarang itu ada krisis begitu. Orang kalau pilpres menyorot semua potensinya SBY sama JK sama Megawati. Memangnya kalau mereka soleh orang baik terus jadi presiden, negara terus baik. Negara ini bisa baik dimulai dari individu yang baik, bukan dimulai dari presiden yang baik. Nggak ada teori ono top down dari atas, nggak ada. Negara ini bisa baik dimulai dari pribadi yang baik. Kalau pribadi itu tidak baik, buat presiden apa sundul langit itu nggak ada pengaruhnya. Kalau ada filosofi dalam hal ini untuk melawan setan. Ini dengan ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla napa idza tadaitu. Hei wong-wong sing iman, alaikum anfusakum, sing penting awam dhewe atur, jaga. La yadurrukum man dhalla idza tadaitu. Wong liya sesat kabeh ora ana kowe dhewe entuk hidayah. Itu kelas-kelasan ya. Ada kelas tawakal, kelas ekonomi, ada kelas macam-macam. Misalnya ngeten. Cara hidup saya sehat, maksudnya cara memanage ekonomi saya sehat. Cara ngatur keluarga saya sehat. Cara kerja saya sehat. Iku umpama bupati ini koruptor kaya apa, umpama bupati ini fasik, itu tidak ada pengaruhnya. Karena sehat, pola hidup saya sehat. Tapi kalau dibalik, bupatiku soleh, korupsi, adil, soleh, tapi kan ngurusi wong sak Rembang. Ketika saya pola hidupnya tidak sehat, harus subuh turu, buangi jagongan, ambek bojo kurang, ambek anak kurang. Mbak bupati ini soleh, gue tetap nolong. Dan itu yang terjadi di Indonesia. Paham ya? Buangi do jagongan, ambek bojo kurang, sing wedok kurang, ambek sing lanang kurang ya. Bojo kurang teng Jawa mesti dua-duanya loh. Sing lanang sebelah kurang meter, sing wedok gula ngomong yang ketujuh. Ini contoh, artinya kesalahan presiden, bupati, gubernur tidak ada pengaruhnya saat Anda cara pola hidup tidak sehat. Itu bodoh kayak wong sholat. Wong sholat itu senajan to imam ra batal. Nah aku ingin tuh ya tetap batal. Orang kok mau yang imam sah ya aku sah ora iso. Apa nak bupati apik terus kowe cara ngelola ekonomimu ra apik terus kowe melak ekonomimu napa? Tidak bisa. Alaikum la yadurrukum man dhalla napa? Idza tadaitu. Lah, ini balik tengah. Lah kenapa bisa presiden, gubernur, bupati bisa jadi tolok ukur? Karena setan menyemai begitu. Wong cilik itu kon delok wong gede. Sehingga ada tomak, ada hasud. Nah, lewat jalur tomak hasud ini wong cilik selawase diwatak drengki mbek tomak. Wong gede kon delok wong cilik sebagai objek. Tak tuku 20.000 ora wis kasih, tak tuku 50.000 ora wis kasih. Wong cilik ae kok. Sehingga ini ada sambung. Si iki di penyakit tomak, si iki di penyakit nyepelek. Coba kalau kamu kayak Uwais Al-Qarni, sing dadi pemimpin kaya Amirul Mukminin Umar, ngormati Uwais sinten? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni sebagai prosedur bernegara ngormati Amirul Mukmin. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu fenomenanya begitu. Makanya hebat sekali didikan Rasulullah di mana Umar yang Amirul Mukminin malah dididik kon hormat dengan Uwais Al-Qarni. Karena ini bisa meruntuhkan keangkuhan, meruntuhkan kebesaran. Kalau bolak-balik cerita, kalau nak seminar teng Jogja cerita. Sehebat-hebatnya Menko Ekonomi, sehebat-hebatnya Gubernur BI, sehebat-hebatnya SBY, itu paling banter gawe kebijakan makro. Bahwa rakyat ini bisa makan tuh karena elemen-elemen kecil yang ada interaksi sosial. Ana tangga lara gak iso kerja, tanggane ngekeki sego sak piring, akhirnya hari itu tidak mati karena dikasih tangga sak piring. Ana wong di puskesmas, masuk SBY sing ngeterno atau JK sing ngetero ya tanggane sing duwe tosa wis rusak. Tosa tuwa tapi kasil ngetero tanggane tok puskesmas. Engkau sing ngutangi wong melarat kancane wong melarat iku duit adul bebek dienggo ngutangi berobat ning puskesmas. Itu jutaan, berapa puluh juta hukum sosial yang diselesaikan pakai interaksi sosial. Justru kita jadi wong cilik bangga, kita ini lebih cepat lebih baik wong cilik iku. Mergo nak njuk tulung ora usah prosedur nganggo proposal nganggo tanda. Orang kecil itu paling cepat dalam nulung tangga. Ana tanggane rondo melarat kayak sego langsung mangan. Ana tanggane loro kita terus nganggo sepeda motor langsung berangkat.
Kita tidak usah tebar pesona, tidak usah lebih cepat, lebih baik kita pasti lebih cepat. Paham ya? Itu jutaan kasus di Indonesia masalah sosial yang menyelesaikan itu hukum sosial. Makanya kita jadi rata harus bangga. Kita ini lebih hebat ketimbang itu semua. Buatan saya bukan mengajurkan apa-apa. Ya kita nanti tetap milih presiden, milih wakil presiden. Tapi jangan berlebihan berharap kalau masalah sosial bisa selesai. Masalah sosial selesai lewat kita-kita ini. Memang harus ada struktur yang namanya negara, ada presiden, ada wakil. Tapi itu hanya struktur pemerintahan negara. Tapi kalau hukum sosial kita selesai. Coba berapa juta orang bisa sekolah? Tapi bayar SPP rakelar, engkau kelar di DO. Yang nolong juga kadang mau terima tukang ojek. Paham ya? Tanggane sing terima tukang ojek. Ada rondo ramang, enggaknya sing terima pemulung. Dan itu jutaan kasus begitu. Orang miskin saling bisa makan lewat hukum sosial yang berjalan di antara mereka. Tapi kita kayak alat. Kita ikut-ikut berpikir secara global. Orang miskin ini karena Menkonya berpikir neoliberal. Dan ini tidak paham neoliberal. Wow, wong kula sing paham ora tau ngomong ngoten. Aku kan sering ditamani tiyang ujak bakal sono lioro berat ya sing padha sing muni kerakyatan dunyane malah triliunan ya ruwet to ya kok bonteni ku piye. Paham ya maksudnya nak rakyate di duit sak triliun meneh kita sing ra rakyat malah akeh. Nah ini contoh kecil ya betapa hebatnya didikan Nabi. Didikan Nabi itu begitu menciptakan hukum sosial itu segala-galanya. Ya menciptakan hukum sosial itu apa? Segala-galanya. Sampai Quran sing sakral ngoten itu nak hukum sosial diulang-ulang misalnya gitu. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'amal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar. Ya lu aja sentak. Teng masalah haji nggih ngoten. Wa atimul ba'isal faqir wa atimul qani awal atar. Kowe nak haji iku kudu ngekeki mangan wong sing isin ya. Wa atimul ba'isal faqir nak orang fakir kayak mangan. Karena lewat hukum sosial yang diterapkan Quran ini itu akan jutaan masalah sosial terselesaikan. Tenggene napa jenenge surat niku malah jelas falak tahamal aqaba wa ma adraka napa mal aqaba. Napa aqaba iku raqaba au it'amun fi yaumin ngekeki mangan. Kula nu ngrasakno. Misalnya ngeten, niki sing kula alami. Karena saya kerja di kota, dapat gaji tetap, sehingga saya tidak perlu utang-utang tonggo urusan belanja. Secara hukum ekonomi hidup saya sehat, karena saya tidak perlu utang-utang untuk anak saya, untuk istri saya. Secara dan saya bisa memanage kalau pendapatan saya sekian, pengeluaran maksimal sekian, saya harus sekian. Itu secara hukum ekonomi saya sehat. Tapi kamu jangan sok suci saat kamu secara hukum ekonomi sok suci sok besar. Karena banyak puluhan atau ratusan orang bisa makan karena yang sehat bukan hak ekonomi tapi hak sosial. Ana wong bar ndukar, bar nusa atau bar ngojek, badhe 20.000. Butuhe selawe. Lha iku diutang tanggane perkara lara iku dikekno 20.000. Iku kan pelanggaran aturan ekonomi. Tapi dia baik cara Allah. Mergo kepentingane keluarga 20.000 dikalahno diutangno tangga sing saiki lara luwih mendesak. Padahal kalau kita ngikuti ekonomi global atau ekonomi modern, tentu memanage pengeluaran dan pemasukan akan sangat modern dan itu bisa anti sosial. Mengenai kulon pengalaman kulon pribadi, kulon itu selalu punya uang untuk jatah-jatah uang yang terkenal lomo, terkenal nulung tiang. Itu mesti kulon suka duit. Kadang kita kok, ya Gus kulon sedih duit agak duit. Kowe iku wong rapati mulya ora kanggo. Dadi wong utang kowe iku wani. Nah, utang aku rapati wani, aku tak titip kowe. Saking saya itu iman bahwa hukum sosial harus berjalan. Mulane nek dadi wong rapati kanggo muranu hikmah gede. Wong nak rapati kanggo rapati terhormat, wong nyileh tosam ya wani. Ngasap sepeda motor ya wani. Kowe nak dhewe jagung gedang ning Tegal nyolong ya napa? Wani. Dengan demikian kowe ngamal sosial besar-besar. Lho niki tenan iki. Kanjeng Nabi itu wonten ajaran ngeten tenggene Kitabul Ghorsi. Tenggene Muslim, Kitabul apa? Ghorsi.
Ayyuma muslimin zaro'a khorsan fa'akalat hu insanun au bahimatun illa kanat alaihi sodako illa kanat lahu sodako. Wong nandur tanduran misalnya ning kene nandur gedang, akhirnya dipangan manuk cek menungso iku dadi sodako ndek ndek. Kowe aja dadi wong Islam bento gedang kemis ilang ra mbok ikhlasno rugi. Kowe kok dadi wong Islam kok bento gedang tetep ilang kowe ra entuk ganjaran jenenge bento dobel. Bento napa? Lah soal sing nyolong tetap haram hukumnya sing nyolong. Tapi kowe ora perlu melok kelangan ganjaran, gedang wis ilang. Ora entuk napa? Ganjaran. Kula baleni malih. Itu masalah hukum sosial. Sing kula alami nggih ngoten. Kula nu badhe umroh masuk Mekah. Iku mesti nganggo sabuk nih sabuk-sabuk. Niku kula sukani dhuwit real. Karena kula mboten nyaman. Engko aku tawaf iku mesti ibadah pribadi. Iku hubunganku mbek pangeran. Jadi bagaimana hubungan sosial? Padahal jelas ning Quran wa atimul ba'isal fakir wa atimul qani awal. Kalau masuk pintu Mekah kan mesti kathah tiang-tiang Sudan, tiang Palestina, tiang-tiang sing jaluk-jaluk. Kita kasih. Supaya kita masih punya tautan hukum napa? Sosial. Di kula nganti wis nganggo pakaian ihram terus sesang. Wong kula mau kuburan wis sanggup. Nek menawa ketemu wong sing harus kaya kasih tak kasih. Itu Islam. Islam itu begitu mendewakan masalah hukum sosial sampai falak tahamal akoba wa ma adraka. Itu yang disebut tidak ada hukum vertikal, hukum sosial semua. Fakku rokobah, memperdekakan budak. Awit amun fi yaumin di maskobah. Yatiman dha makrobah, au miskinan dha makrobah. Terusannya juga hukum sosial. Sumakana minal ladina amanu wa amil solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil marhamah. Dan saling pesan, saling mengasihi wa tawasaw bil marhamah. Ini penting kalau aturakan bahwa kita memang hormat sama Pak SBY, sama Pak JK kita hormat, sama Presiden, sama Menteri kita hormat, sama Bupati hormat. Tapi kita harus lebih hormat sama hukum sosial yang sedang berjalan, karena itu jelas-jelas lebih cepat, bukan sekedar visi, jauh faktual, lebih cepat, lebih itu sudah terjadi, bukan akan. Kalau calon presiden mungkin baru akan, kalau di masyarakat itu sudah terjadi. Jajal wis misalnya kayak ngeten iki, misalnya mobil kula rusak. Misalnya terus kula ra di duit. Itu kalau masyarakat lebih cepat mesti dibayar. Dikus kula derekno kula sangon riyen. Ora. Lah nek aku misalnya ngenteni Pak SBY Kamar Jakarta Barat, nelpon metuki asistene ajuda malah wis kadung matek napa? Begitu juga tetangga kita yang miskin gak kelar mangan. Mereka tentu yang menyelamatkan orang terdekat. Paham ya? Aku saya kira di beras utangi ben aku bisa makan diutangi selesai. Makanya lewat ngaji ini sampean harus bangga jadi masyarakat biasa lebih, karena amal kita ini jelas-jelas lebih cepat, lebih apa? Cepat. Juga lebih baik karena langsung. Makanya lewat ngaji ini sampai nanti ngomong terus tertarik ngomong capres sopo, cawapres sopo. Karena kita punya stok, punya kesempatan ngamal sosial yang lebih cepat, lebih. Jadi berapa juta orang yang miskin, berapa juta orang yang makannya gantung ditolong yang lain. Dan hukum saling nolong ini yang menyelesaikan jutaan masalah sosial. Kowe di kakak ra iso mangan ditulung adik, adik ra iso mangan ditulung kakak, ditulung pernah Pak D, pernah Pak Lek, pernah tonggo, pernah. Itu jutaan masalah sosial yang jauh lebih cepat, lebih baik sudah terselesaikan. Coba kalau negara nganggo BLT debat kusir sik. Iku 3 wulan pisan, apa wong kuat mangan 3 wulan pisan? Sementara lewat hukum sosial ana ponakan ra iso mangan Pak D ngekeki beras. Ana Pak D lara ponakane ngeteropleng ning rumah sakit. Kita harus bangga. Ya mulane ngendikane Kanjeng Nabi alamat kiamat. Alamat itu rusak nek wa ijabi kulli dira'in biro. Orang bangga dengan ide-idenya. Bangga dengan ide ekonomi kerakyatan, sing sitok bangga dengan ide ekonomi liberal, sing sitok bangga dengan konsep-konsep bank-bank dunia. Itu kan hanya pendapat. Itu hanya ide. Tapi kalau rakyat secara sosial sudah menyelesaikan masalah sosialnya sendiri. Paham? Sedulur ono ide-ide besar itu rakyat sudah sering saling menolong dan menyelesaikan masalah sosial. Ono tanggane hamil pe kelahiran bojone ning Tegal, tanggane mulwayu nyeluk.
Sing di sepeda motor toto sangat terang ning puskesmas ana sing nyeluk bedan. Ini jauh lebih cepat, lebih baik detik lho ini. Napa? Lah nek kok malah ngenteni apike presiden ku keliru. Kowe dhewe iso apik kok malah ngenteni apike wong liya. Paham ya? Kamu harus bangga jadi masyarakat biasa. Loh soal kita di nafsu ya, soal kita di hadir nafsi. Nah presidennya apa ya sudah lagi gue jagungan wae rasa lebokno ati omongan-omongan niku ora usah. Ya umume wong ngomong ngono iya tapi ya tapi sing jelas wong ngomong niku ora pakar, ora ilmuwan, ora di rumus sosial. Enggak jelas orang yang pakar napa sosial. Pakar sosial kados kula wonten niku real niku. Lho kula sering seminar Mas Le. Itu pakar-pakar sosial tuh kagum karena memang faktanya begitu. Faktanya apa? Sebab itu tenggene ilmu tafsir nate nggih kula maca diterangkan. Kenapa khitab Quran itu sering mufrad tidak jamak padahal yang disuruh semua orang. Kenapa misalnya wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fadis. Kok tidak misalnya fala tanharu. Kamu kalian, kok tidak kalian? Karena sebetulnya setiap individu itu merasa kena khitab Allah dan setiap individu itu pula yang sering menyelesaikan masalah. Misalnya ngeten, saya sebagai bapak itu kena khitab ngurmat anak saya. Saya akan bilang sama Allah sami'na wa atona. Tapi apa artinya aku kepengen ngurmat anak, misalnya pas kula tindak anak kula sakit, tentu sing ngetero teng rumah sakit santri misalnya atau tongkrong. Kowe dadi bojo wajib ngurmat bojo, tapi apa artinya kepengen ngurmat? Nah, kowe pas ning pasar, bojo mloro pas kene pasar, tentu sing ngetero juga toh. Sehingga penting ana khitab. Makanya setiap ono khitab nganggo tak khitab ini jarine tafsir ayyuhal mukhatab. Mukhatab ya siapa saja yang kebetulan kena khitab itu. Mulane tengene bab fardhu kifayah diterangkan setiap kewajiban fardhu kifayah liman ro'ahu bagi wong sing tepaan roh kejadian iku. Paham? Niki hebatnya Islam. Jadi semua individu itu diberi mandat untuk bisa melaksanakan tugas. Makanya setiap individu dilatih untuk menjadi subjek, menjadi pelaku. Malah gue saya jadi bodoh, para bupati soleh, presiden soleh, udah dibodoh, paham? Dan sementara kalau orang oleh besar para presiden soleh, ya mesti kita berharap. Dengan presiden soleh maka banyak kesalahan, kita berharap. Tapi juga sama, kita lebih berharap lagi kesalahan kolektif, kesalahan masyarakat bersama itu jauh kita lebih berharap. Maksudnya kesalahan kolektif artinya wis ora nulung malah dimaling. Lah mergo nak sekali hukum sosial ku kropos malah kropos bareng. Artinya tingkat harapan kita pada presiden baik itu sama dengan tingkat harapan kita bahkan lebih kepada sosial kolektif. Karena ini bisa menyelesaikan jutaan masalah. Misalnya pas neng pasar bojomu hamil tua. Siapa yang menolong cepat ketika wis sampai kelahiran? Ditonggo sing ditusa ngetero ning bidan. Sing di duit ngutangi sik bidane dhewe karena sosial ya belum diutang ra kudu bayar kontan. Ini 3 paket hukum sosial sing langsung menyelesaikan masalah. Coba kalau lewat negara, sapi-api negara, urus dulu kartu tanda miskin. Ngukure RT ini sawah. Miskinnya butuh tanda. Paham? Delok raine wis kumuh, wis tanda miskin tuh. Oh miskin kok butuh apa? Kok potongannya uang gak ketor. Artinya kalau lewat negara itu tidak mungkin lebih cepat, lebih baik. Yang mesti lebih cepat itu tadi hukum apa? Sosial yang berjalan. Sebab itu sirine kenapa pakar-pakar tafsir, ulama tafsir angger ana khitab mau ditulis ayyuhal mukhatab. Ya siapa saja, karena siapa saja bisa kena itu. Itu hebatnya Islam. Jauh sebelum orang modern sudah punya hukum yang namanya fardhu kifayah. Fardhu kifayah itu satu kewajiban yang diterapkan liman ro'ahu bagi siapa yang sedang mengalami itu, sedang bersinggungan. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Ben sampean bangga jadi masyarakat biasa napa? Kula bangga jadi masyarakat. Kula mboten ketua MUI, ora ketua NU, ora ketua Muhammadiyah, kula bangga. Kula ya terkenal wong saenake malah bangga. Kalau tambah murah, tambah bangga. Karena apa itu tadi? Kalau sering ke pasar berak, kalau disegati, Gus, kalau ingin mau ayat itu gak pati paham, itu sampean terang. Ya cara kalau ketamui malah prosedur. Kadang kalau numpak tosa anak badhe teng sarang pulang. Ini Pak Ben Dobel nggih umbal ketemu tiang.
Wingi niku kok wonten musyawarah apa-apa, mau ketemu jenengan tak tangkel. Nomor iki gak apa-apa, gak apa-apa. Malah anak sowan ning malah apa-apa. Lah piye niku? Ya malah ngel-ngel aku to nyogoi kopi teh malah bulet. Akhirnya takok. Artinya kan lebih cepat lebih baik gitu. Begitu juga ke utang, saat cepat-cepatnya bank udah ada takok sertifikat, takok BPKB. Coba kalau utang tonggo sekali husnudon podo cocoknya selesai, langsung cair. Paham ya? Udah tidak yang main hukum sosial sekali sehat tetap lebih cepat. Saat cepet-cepetnya bank jadi 15 menit itu takut BPKB, takut macam-macam. Jadi 15 menit jadi cepet, enggak tahu orang ngerti 15 menit, orang menit cair Makanya jangan nodai ya, karena baiknya hukum sosial begini jangan nodai. Nah, mari terus utang harus disahun, itu penoda sosial. Makanya jangan nodai. Terima kasih. Nah, kok nodai ya rusak kabeh. Paham ini penting kula aturaken. Setan dengan jenis ini tidak bisa godho nih. Mergo sing melarat ra iso dididik kasut tomak, sing sugih ra iso dididik iku wong-wong sing cara berpikir ibadi, ngerasa setiap saat kawulane Allah. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate disebut teng Quran kecuali nganggo bahasa napa ibadi. Abdi ibadi. Mulane teng Quran itu sederhana, kepen mlebu swarga niku gampang cara Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wis aku iku madhep pangeran. Ila itu menuju, ya. Ila itu wis aku nak kepengin mati husnul khotimah. Cobalah kamu menuju Tuhan. Radiyatan mardiyah dengan mental legowo, ridho mek kabeh kodok dari pangeran. Ridho dimulai dari wong cilik, ridho dari wong cilik, dari wong gede, ridho dari wong gede, tidak ada keangkuhan, tidak ada kemewahan. Radiyatan mardiyah. Sale kados kula zaman dadi wong cilik iso mangan wis seneng. Bareng dadi kiai gedhe sandal arep ditata tersinggung, kadang wong kurang hormat tersinggung malah lara kabeh. Umat model ngene ya tak ridani, misalnya umpama luwih elek dibandingane ya tak ridho ora modal kok emoh. Radiyatan terusane sebuti fadkhuli fi ibadi. Maka prosedur pertama untuk masuk surga, masuklah dalam kriteria hambaku. Fadkhuli napa? Fi ibadi. Lagi wadkhuli napa? Jannah. Orang kalau sudah merasa kemawulan Allah itu pasti kayak di surga, karena dia merasa hanya dengan Allah. Jika rezeki yang ngerasa wae Allah, lagi jika rezeki yang ngerasa kersane Allah, sehingga dialeknya dia nyaman. Dialek dengan kehidupan, dialek dengan hukum sosial itu nyaman. Tapi ada uang ngerasa jadi Fir'aun, jadi pangeran malah loro. Uang be aku kok ora hormat karepe piye? Lho kok nebak karepe uang, wong liya dikarep dhewe to. Uang kok nebak karepe uang, wong liya dikarep dhewe. Aku wis ngetake wangi ngene jebule gak dimatur nuwun. Padha kono perasaane ngono. Jika kamu bisa nuntut situ juga napa? Nuntut. Lah kadang wong bangga, aku ora butuh kowe wae kok kowe mlete mbek aku. Lah kono pikirane ya padha ora butuh kowe. Sebalike. Iku gara-gara kowe memaksa diri dadi Fir'aun, dadi wong sing ngatur kehendake wong li. Akhirnya kena nebak-nebak. Mau ketemu aku ora takok, dimaksud piye? Ketemu toko ora takok, dimaksud piye? Nak ora takok, dimaksud kok pengen ora takok, ngono wis gampang. Senengane kok nebak-nebak. Malah ditebak-tebak. Maksudnya piye? Ketemu aku kok gak takok. Ya maksudnya kepengen kok gak takok. Nah, salahku apa ya nganti ra ditakoki? Ya salam ketemu. Muga ora ketemu ya ora roh nek ora ditakoki. Senengane kok nebak napa? Lha kula niku biasa nggih ngalami basaria. Misale kula nembe salah paham mbek bojo kula diamuk, kula iki biasa. Salahku apa bojoku ngamuk? Ya salahe dadi bojo, kok ora bojone iso diamuk. Masa bojo ngamuk wong liya. Aku ora pokoke dhuwit karep piye ra mungkin lho. Ngamuk kowe mergo dianggep bojo. Dianggep bojo kok tersinggung. Paham ya? Karena tidak mungkin bojo njaluk dhuwit mbek wong liya, malah selingkuh to nek njaluk wong liya. Pira-pira bojo nyentak-nyentak kowe njaluk dhuwit kowe, artinya nganggo kowe cek bojo. Mau berpikir positif apa susahe. Dina bojo ngamuk, piye to Pak ora tau mbok dhuwit. Cek apike dhek. Wis aku suwene ora tau iso ngekeki, cek mbok percaya cek iso ngekeki. Cek saleh
wae kowe. Kowe ngerti bolak-balik nak njaluk ra kasil lho, njaluk wae. Sik saleh kowe. Apik tenan kowe, saleh tenan. Apa susah sih kita berpikir agama itu mengajarkan kita husnudzon. Malah ora. Yo ora njaluk ra ngerti aku dhewe susah. Jajal ibu jumatan, yo wis tak njaluk tanggaku. Njaluk wong lanang liya ora malah jantungan. Agama itu mengajarkan begitu. Lalu setan nak ngadepi tiang sing mudah syukur, radiyatam itu pengapesan tenan. Lah cara ridho be Allah itu gampil. Ya kalau balik dengan ilmu hakikat, nak cara syariat nglawan setan wae, tapi nak cara ilmu hakikat gampang. Jadi ilmu hakikat setan tuh mindilu hadhihi dar. Iku kaya lak, cara napa iwak napa sapu-sapu lho. Mindilu hadad dar. Setan mau kaya tisu. Kaya napa? Tisu. Jadi setan menguntungkan kita. Jadi cara ilmu hakikat mindilu hadhihi dar. Wong setan yo goblok. Jadi ilmu hakikat setan yo napa? Setan itu bintone kan ngene. Ketika ndekne ngajakno permohonan, sumala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama ilihim wala tajidu aktsarahum napa syakir. Gusti berhubung kula pun jenengan laknat. Bani Adam tak godho kok ngarep kok mburi kok kiwa kok tengen. Pokoke ngarep mburi kiwa tengen. Wis ngono tok ta nggih mun Gusti nyongkone karep mburi kiwa tengen wis sempurna. Jare pangeran ngandani Adam, setan itu bento. Mergo dhek iku mau gawe takdir kok ngarep mburi kiwa tengen. Padahal arah paling vital lu ngisor mek napa? Dhuwur. Dhuwur artine kita bertauhid be Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Ngisor artinya kita tawadhu. Iku ngrasa di perasaan kemawul. Mane pangeran mari Adam, setan ku bento. Setan bento. Mohon dekne kan sekali saiki dekne sadar bentone niku. Paham ya? Mulane Sayyidina Umar nate, Sayyidina Umar paling pinter ngadepi setan. Carane ngene, kodrate manusa itu diakoni. Misale ngeten. Wong ra wong ayu kan sahabat, nggih birahi. Saya rondo ayu sahabat, ra wong ayu sahabat. Sahabat itu kan cara teori rawan zina. Ana sahabat takok, "Ya Amirul Mukminin, ketika saya melihat orang cantik itu kan sahabat. Apa cara jenengan tuh sahabat itu kita mohon sama Allah supaya dihilangkan? Apa biar begitu tetap napa? Sahabat." Jawab Umar, "Kuwi wong goblok. Ya ben tetap sahabat. Sing haram kan zina, sahabat kan gak haram." Lah maksudnya sebuti ya Amirul Mukminin, lah nek ra sahabat ora ditulis ganjaran ninggal zina. Ora iso wong misale ganjar sampean. Orang ini orang baik karena tidak pernah zina sama kambing, sama ayam, sama kebo, sama nganti ditulis kita ganjaran gak zina mergo kita duwe sahabat. Lah mestinya cara ngadepi setan ngoten, misalnya kowe sahabat mbek wong wedok dirahi. Kowe mestine ngomong ngene mbek setan. Setan untungnya aku sahabat, dadi sekali gak zina kan ganjaran. Karena tidak mungkin kita digajar pangeran mergo gak zina mbek pitik mbek kebo mergo ora ono sahabat. Artinya perangkat sahabat itu awal dari kita diganjar. Nah itu yang dimaksud ilmu hakikat, setan mindilu hadadar. Justru karena kita sahabat sekali iso ngekang ganjar. Lah nek kira sahabat ora ditulis ganjaran, mosok kowe ditulis wong iki ora tau selingkuh mbek sapa, ora tau selingkuh mbek tiang. Ndak bisa karena ora ono sahabat. Mane cara teng hikam ditulis nafsu kamati yatuka farfubiha. Sing nyampekno kowe ning pangeran yo nafsu. Mulane nafsu harus kamu kelola secara baik. Mergo lewat nafsu ini kita untuk ganjaran. Mulane teng hikam diterangkan laula maya dinun nufus mata hak tata sairus sair. Umpama ora ana nafsu iku ora ketara, wong goleki pangeran ora ketara. Mulane setan itu gampang ya. Setan itu gampang kalah-kalahan iki. Kita nganggo napa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawulaku sing rasa kawulaku iku ora bakal kowe iso nguasai. Mergo dekne bertau tabek dhuwur mek ngisor. Ngene iku tawakale mbek Allah dhuwur, tawaduke nggih napa? Dhuwur. Iki penting kula aturaken. Mergo setan itu dia itu hanya berpikir nafsu itu digunakan untuk jebak. Makanya cerita paling nyata Nabi Yusuf. Ini rumah nggih nom-nom ben bangga. Nabi Yusuf itu nabi. Nabi itu cara kok edah maksum, ora dosa.
Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ana Joko ngganteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basariah selingkuh kan tinggi. Joko ya kepen ora rasane wong wedok. Wong setengah baya ora kepen ora rasane Joko kan. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariah terjadi napa walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariah Yusuf yo pengen ngrasakno Zulaikha, Zulaikha pengen ngrasakno Yusuf. Tapi justru lewat kepengin itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dia langsung diangkat jadi Nabi. Modal Melayu jadi Nabi dulu. Paham? Adzalika linasrifa anhu su'an apa? Wal fahsya. Kowe tahajud setahun rong mesti iso dadi nabi. Tidak Melayu kok selingkuh. Paham ya? Iku sak pelayonan iso dadi napa? Nabi. Lho niki tenan iki. Bareng Nabi Yusuf berhasil menghindari sinten? Zulaikha. Kadzalika linasrifa anhu su'a wal fahsya. Langsung untuk status innahu min ibadinal mukhlasin. Modal Melayu, modal apa? Melayu. Modal Melayu. Artinya gara-gara punya nafsu dekne pengen ngrasakno Zulaikha, tapi dekne mengendalikan nafsunya bisa lari jadi nabi. Mulane ketika Kanjeng Nabi sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Iku ana sing modal mu wa rajulun da'atu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Ana wong sing soben ning ora-ora masar untuk iyup-iyupan sing wong liya ora entuk. Yaiku wong pitu. Termasuk wong sing tau dijak selingkuh terus muni ini akha. Ya modal gak gelem iso dadi wali. Kita tahajud 10 tahun mesti dadi wali. Tina gak gelem selingkuh pisan dadi wali. Modal karena apa? Punya nafsu. Justru karena punya nafsu saat mengendalikan langsung tong. Nah mulane setan nangis, anggere ana Bani Adam nangis. Kowe duwe nafsu iso tobat, kowe iso salah iso. Nah aku ora iso tobat. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki setan wis entek nguwamek oleh kepengin tobat ya pengiran. Nabi Ibrahim nate dipethuki gak sanggup. Nggih, Nabi Nuh mboten sanggup. Terus terakhir Nabi Musa sing sanggup ngajakno proposal tobatin apa? Setan. Mergo setan menes, ndekne ku kiyak-kiyok. Akhirnya diajakane pangeran, yo jare Allah kowe iso tobat. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane ada. Setan umat setan. Terus asjuduhu maitan wa qatla asjuduhu hayyan. Zaman urip ora geduga sujud, apa meneh saiki semah? Faham ini perlu kula aturaken. Jadi inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Orang sing rasa kawula ngerasa kawula itu sekarang juga, detik ini juga. Jadi misalnya sampean ngerasa ibadah, wah muga aku sugih ngono iso sedekah. Keliru sampean. Nah sampean lagi melarat ra iso sedekah ora usah ngeluh ngono. Wong ganjaran kula jenengan ganjar kula melarat ibadah kula sakniki nggih sabar ridho mek kodok kodari jeneng. Malah keliru kowe kepengin ganjaran sedekah, malah nyolong wae wong. Utawa dana negara proposal sawangane liwat kowe terus kowe sing sedekah malah manipulasi jeneng. Ini perlu keluar aturaken teng mriki sekarang itu ada fenomena itu tadi ya, setan itu menggoda kita lewat kasta-kasta yang kita ciptakan, lewat hukum-hukum modern yang kita ciptakan. Kita lupa bahwa hubungan kita dengan Allah itu langsung, nggak lewat ulama, nggak lewat wali, nggak lewat siapa-siapa. Hubungan kita dengan Allah itu langsung. Bahwa memang dipandu ulama, dipandu wali itu ya, tapi hubungan kita dengan Allah itu apa? Langsung. Sehingga saat kita ketemu wong minta-minta, ya khitabi Allah fa amasaila fala tanhar. Sehingga ketika kita ketemu wong utang dan yang diutangi ku ya khitabi Allah nak pancen penting ya utangi. Kok saiki ya akeh wong utang kepentingan sing ora mendesak ya akeh wong melarat kok utangi nggo modal. Padahal sing sugih dhewe ape modali proyek ya ora kel. Kula balik inna ibadi laisa laka alim apa sultan. Sebab itu ulama hakikat darani setan mindiru hadhihi dar. Mau dadi lap, dadi tisu. Ya dadi lap, dadi napa? Tisu. Ya wow gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengen selingkuh mbek Zulaikha,
Kemudian dia sadar itu dari setan, lari. Gara-gara lari dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang itu wow, gara-gara dia diajak zina tidak mau, langsung dia jadi wali. Termasuk uang sing diyuki-yuki pangeran ya maladillah napa. Terus wonten malih teng hadis sahih sampean tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiang sing terjebak dalam gua. Dia terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawassul bisolihil amal ya. Niki teng hadis sahih bisolihil amal. Sing sitok nu modale iki gara-gara selingkuh ra sida nduk. Dekne duwe misanan ayune ra karuan. Dirayu ra tau gelem. Suatu saat si perawan sing wayu iku melarat kere, ra kelar mangan wong tuane lara, walhasil kere. Isane makan aja tulung canom iku, padahal canom golek ngenteni momen iku. Bolak-balik ape dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora. Saking saleh cawe itu. Bareng wong tuane lara dekne dhewe darurat walhasil butuh utang sekian dirham. Ya sekian apa? Dirham. Jadi dia macam hidung belang. Iya gelem tapi syaratnya gelem. Jadi tak utangi. Jadi aku gelem tapi syaratnya kayak gitu. Saking darurat canom itu akhirnya gelem. Cawe itu gadis itu akhirnya mau. Iya. Ya, iya. Kau demi nolong ibuke, nolong awake dhewe. Ini tentang hadis sahih lho, hadis sahih. Falam maqa'atu baina su'abil arba kahali rajuli. Qultu fi nafsi. Terus cawe itu mau qolat ittaqillah. Jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri. Falam maqa'atu baina su'abil arba. Gamane sekarek ngeblesno, dekne dielingno sing wedok ittaqil. Dekne terus wedi pangeran tenan. Melayu deh. Langsung diangkat jadi wali, modal melayu. Lho boten artinya setan kayak apa ngenese godho wis tok kono ape finish. Sekali batal iki diangkat jadi wali. Lha niku pas dene teng jero gua terjebak kan ngoten tungane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut Engkau, maka ringankan beban saya. Fan farajat hujatun, akhirnya diparingi kejembar. Nah soleh kita kan soleh kaya tahajud, poso kan urung teruji soleh wong gelem. Nah wong gelem ke melayu mbok terusno kan urung teruji to. Paham? Kalau kita ada korupsi, apa teruji nak kaya ana dhuwit sak kotak ra korupsi. Pemene duit gede, duit masjid kadang ke korupsi. Iku nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar, bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu, itu gajarannya double-double. Ya mau kayak canom mau gara-gara mpun siap zino, mpun karek ngelakoni zino, dialah. Itu termasuk uang sing langsung fi dzillihi yauma la dzilla napa illa. Mbon terus kalau terusakan sing masalah sosial ya. Rabbukumul ladzi yusjilakumul fulka fil bahri litabtaghu min fadli innahu kana bikum rahima. Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, Rabbukum utai pangeran sira kabeh. Pangeran ya pangeran zat sing wajibin wujud. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing marai aku iso numpak pesawat ku Allah. Sing marai iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Jadi Quran udah ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita eling Rabbukum, bahwa semua ini faktor Rabbukum. Kula gadah contoh nggih, misalnya sampean numpak kijang, numpak pesawat. Itu kan kita diajari berdoa subhanalladzi sakhkhara lana ya Allah jenengan maha suci sing iso ngatur pesawat ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni subhanalladzi sakhkhara lana hada tauhid jaga, tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean nggak baca doa itu, secara mental nggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota atau wong nasionalis nembe krasa. Misalnya sampean wong teknis, wah wong Jepang hebat tenan, gawe mobil canggih ngene, suwae wong Islam bintu-bintu, numpak kijang kok ambek ngenyek wong Islam. Mau kowe numpak pesawat, hebat tenan ya penemu pesawat. Sayang wong Islam rais. Ya memang kita ngaku yang menemukan pesawat orang Amerika, misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang.
Oke, kita kalah, kita sebagai pribadi kalah. Tapi daripada kowe ngelem wong Amerika, ngelem Jepang, apa susahnya ngelem pangeran. Iku sing gawe wong Jepang malah paham ya? Sing gawe wong Amerika. Mboten sampean kula latih bahwa untuk melawan setan. Setan itu pinter cara nggodho sampean. Dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika, mobil sing gawe wong Jepang, tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi. Artinya interaksi atine sampean kan ada makhluk. Betapa hebatnya wong Jepang, betapa hebatnya wong Amerika. Akhirnya kue sering ngelem Amerika, ngelem Jepang. Sementara atim ketutup ora iso ngelem Allah Subhanahu wa taala. Paham ya Mas? Tapi dengan kita muni Rabbukumul ladzi, si pangeran sing ngatur segara. Pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0,% dari unsur naiknya pesawat itu. Kalau buatan 0 sekian persen dia, wong teknologi itu mau koyok dakon. Koyok nopo? Dakon. Pangeran tetap penyuplai terbesar. Misalnya pangeran ketemu mbek penemu sing pesawat. Aku canggih, bisa gawe pesawat. Sing mbok gawe iku apa? Ya wesi tak rangkaiane wesine sapa? Misalnya pangeran takon. Mbok wesiku. Ya tapi aku sing iso ngrangkai ora aku takon wesine sapa sih wong ngrangkaine sih. Ya wis cara pangeran, ya wesiku. Ya tapi sing ngrangkai aku nganggo tangane sapa? Tangan gue sing gawe tanganmu aku. Terus mbok terbangno ning ndi? Ning udara. Ya udaraku jare pangeran. Artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, ini gue buat tenan ora. Nah anak pangeran final utak temel lho sing gawe ya aku bisa. Artinya nggih, doa subhanallah di sakhara lana itu tidak main-main. Doa ini mengawal tauhid kita. Paham ya? Mengawal tauhid kita. Begitu juga perasaan Rabbukumul ladzi yusilakumul fulka itu yang awal tauhid kita. Orang kok rutinitas bocah-bocah niku. Nah, kalau malah jarang maca, tapi hati saya membaca. Itu juga bisa melawan setan. Jadi balik ayat ini ditulis sausé bakas setan. Termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertaut total secara tauhid. Ada kowe bertaut mbek makhluk, setan duwe ruang. Setan gadah apa? Akhirnya mau numpak kijang. Gawean wong Jepang pinter-pinter, wong Indonesia pinter-pinter. Pamrih wong Islam ora tau ono sing ditemukan. Wah, akhirnya dosa tok, dosa grem. Dia tetap ada di wong Jepang, dia dosa gremang. Benike alamnya dadi niki apa niki pesan kula pokoke nganggep setan itu biasa mawon. Nggih biasa. Artinya biasa mboten usah berlebihan kaya cerita-cerita tentang syariat godane setan ngene mboten usah. Kita pakai tauhid saja. Ini pakai apa? Tauhid. Misalnya kita bojo judes, ora usah nyesal ya Allah Gusti, di bojo judes itu dosane apa ya ora usah. Ya biasa mawon. Nah iso guyu tok ya kelainan. Wong kok ora iso judes. Tapi nek judes terus ora iso guyu kelainan. Mosok sarap jenis napa? Judes tok. Nggih pancen ngoten. Syahidahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Jadi semua kejadian ini kita tinggal bersaksi saja kalau Allah itu ala kulli syai'in qadir. Gampang, pokoknya delok ngadepi setan itu gampang, mau ngadepi gampang. Asal kita perasaan abdiyah, perasaan ngerasa ubudiyah, ngerasa kawulane sinten Gusti Allah. Ada sampeyan transaksi ini mbek makhluk, setan masuk. Misalnya ngoten di bojo judes atau di tonggo jahat. Salahku apa kok dia nabi aku gedeng. Padahal dhisik tahu tak rumat ngene-ngene. Kowe kontrak ambek makhluk. Coba kalau kamu kontrak ambek Allah. Allah gawe tanggaku saiki ra seneng aku. Allah gawe bojoku saiki ra seneng aku. Mesti ana hikmah. Mesti pikiran pertama iku nek muni Allah mesti ana hikmah. Akhirnya transaksi mbek Allah, ya Allah. Kok bojoku ora judes kene napa? Nak saya ini jenengan tambani ya tambani, nak saya ini ilang ya kersane napa? Hilang. Tapi kan setan tidak punya ruang. Yang penting setan kemudian tidak punya apa? Ruang. Mergo kowe ibadi kontrak ambek sinten? Allah. Lah setan paling susah ngadepi wong sing setiap ana kejadian kontrak ambek Allah. Sebab itu ajaran Islam alladzina idza asobatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah itu harus kematian. Setiap ada masalah dia bilang inna lillahi kabeh wa Allah. Itu setan paling nyoro. Tahu Kanjeng Nabi uplike kapundhut, uplike mati uplike. Kan Kanjeng Nabi muni innalillahi wa inna ilaihi. Terus Aisyah protes, innaha narun ya Rasul. Iku trimo uplike, innaha misbahun. Terus kullama asa'al mukmin bahwa musi biasa.
Kulon tak latih tenan tasawuf. Ya makanya memiliki barcito setan diwarai secara hukum ekonomi kita butuh laut, tapi tetap keyakinan kita Rob hukum alladzi yusjilakumul fulk. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan teman-teman mulyakna sapa ingsun Allah. Atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddalna tegese ngutamano ingsun Allah Bani Adam ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, kai pengetahuan. Wanut kilan isane omongan dialek. Wa tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk. Wa tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke. Wa ghairi dzalika lan saliyane mengkon-mengkono ilmu lan nutku. Wa min hulan iku setengah saking takrim bentuk kehormatane Bani Adam. Taharatuhum utawi sucine Bani Adam. Suci badal mauti sause mati. Mboten dianggep batang maksud. Wa hamalnahum fil barri. Wa hamalna lan muat sapa ingsun. Maksudnya kayak tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan. Tak tumpakno alat dawabi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan. Wal bahri lan numpang ning segara alas suburi ing atase pira-pira kapal te prau. Wa razaqna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minat thayyibati saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamano ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh mimman bayane saking apa wae kholakna kang nyiptakno sapa ingsun kalbaha ini ka pira-pira rumangkang pira-pira kewan wal wuhusi lan pira-pira kewan sing galak sing liar ingsun mutamano Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman begini lafat man kholakna mimman kholakna itu bimakna memah au ala babiha utawa ing atase babe man watas malulan mengkuwa peman al malaikata ing malaikat wal muradu te perkara kang den kersane iku tafdilul jinsi ku ngutamakno jenise manusa ngalahno jenise malaikat mboten berbanding individu mboten walal zamulan ora dadi konsekuensi ora dadi keharus rotihi apa mulyane sebagian individune manusa idhum katu afdalul wa utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi. Uskur ilinga sira Muhammad yaumanatu ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa tak undang di imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin nabiyihim tegese nabine kula unasin. Fayuqalu maka den ucapno apa ngene ya ummata fulanin he ummate fulan au bi kita bi a'malihim utawa tak celuk kelawan catetan ngamal-ngamale anas. Fayuqalu maka den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapian sahibas syarri he wong sing duweni kaelekan. Wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat. Faman mongko tisapani wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kita bahu ing catatane man biyaminihi kelawan tangan tengene man wa hum teman kasuada pira-pira sing bejo ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati duwe basirah fid dunya ing dalam dunya faulai ka mongko te mengkono-mengkono man ya qauna iku maca sapa man kita bahu ing kitabe man wala islamuna ora den ngani kaya sapa man yung sunat tegese ora den ngani kaya sapa man min a'malihim sanging pira-pira ngamale man
fatilan kelawan sidik banget ekot drokos rotin nawat sak kadar kulit arine biji kurma iki kono nak manani kulit ari te kulit ari waman disapane wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya fi dunya tikse ing dalam donya iku ama iku picek utawa ora roh anil haqi sanging barang hak wong sing zaman ning donya picek bahwa mengko teman fil akhirat ing dalam akhirat ku ama iku wis picek antori kotin najat isanging dalan keselamatan wa qiraatil qur'ani lan maca Quran wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arahe padu tegese luwih adu apane tarikon apane dalane anggo saking hak wa nazala fi saqifin wa qad sa'aluhu ayu harima wajihim wa alahu alaih niki sakodia iki kula terangno nggih. Bismillahirrahmanirrahim niki teng ayat walaqad karramna napa bani adam. Walaqad karramna bani adam. Ngendikane pangeran nani rujuke teng pangeran nggih. Niki kaidah punipun nggih. Nani iki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala. Niki penting kula aturaken nggih. Na rujuke Allah Subhanahu wa taala. Artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih. Karena istilahku mulyakno bani napa? Adam. Aku Allah mulyakno bani Adam. Sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti. Rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilah Allah. Berarti mulyane bani Adam niku mulya sing cara Allah. Terus mulya cara Allah nu sepundi? Nggih mulya cara Allah nu napa? Sepundi. Karena ada kemuliaan menurut manusia, misalnya wong sugih, presiden, menteri, orang kaya. Juga ana mulya cara ukurane sinten Allah Subhanahu wa taala. Lah nani rujuke teng Allah. Ini kula terangaken. Ngendikane Allah taala Bani Adam iku tak mulyakno. Lan Bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan kendaraan baik yang darat maupun kendaraan laut. Dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat, sesuatu yang positif. Misalnya bergizi baik, halal, terus punya dampak positif. Namanya apa? Thayyibat misalnya. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Terus Bani Adam niku kemuliaannya di atas rata-rata makhluk yang lain. Ayat ini menjadi ideologi besar dunia. Ini rumah tenan nggih ben sampean nak ketemu pangeran selamat nggih. Iki pancen angel Mas ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala. Kula terangaken nggih. Niki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah ning ngarepe sampean ku gampang ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah sama tangkel, maksudnya seperti Gus, maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi sehingga punya tradisi nanti anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB. Masih tidak satu tapi pinter dua. Romolannya rata-rata kiai ku nentang kabeh. Niki kula cerita, artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh produksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk, misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem.
Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya? Menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen, anak lahir itu membawa dosa, sehingga punya utang jasa sama Yesus, karena Yesus yang menebus apa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, buat anak gendo, buat anak bajingan, lagi lahir perecet, tetap yuladu alal fitrah, dia tetap anak yang apa? Suci. Ini sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial. Ini mulanya benar ya, fasodaqallahul azim ketika Allah ngendikan kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten ya. Contohnya ini paling pentingnya ngaji ngawak kula. Soale kula nu seneng Quran.